Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para bapak ibu sedaya jamaah salat lisan kang kula hormati. Kalau kita sampun ngawas babagan masalah rukunipun salat. Rukun salat iki perkawis sing wajib dilaksanakno ten lebeti salat. Mulai saking niat terus jumeneng kangge sing mampu, lajeng takbiratul ihram mawa surat al-fatihah, lajeng rukuk saibidale, lajeng rukuk satu makninane, lajeng i'tidal satu makninane, sujude ping kalih satu makninane, lenggah di antara dua sujud ugi satu makninane, lajeng lenggah tahiyat akhir, terus maos tahiyat akhir niku tasyahud akhir niku, lajeng maos sholawat tenggene tahiyat akhir, lajeng salam, terus tertib salam sing pertama, terus tertib 13. Niku perkawis sing wajib dilaksanakno tenggene lebete salat. Selain gadai rukun atau kewajiban, sholat niku ugi gadai kesunahan, sunah-sunah sing nek dilampahi pikantuk ganjaran, nek boten dilampahi mboten napa-napa. Nah, sunah sholat niki mangke dibagi 3. Enten sunah sing saderenge nglampahi sholat, enten sunah sing ten lebete sholat, kali sunah sing sabadane sholat. Nah, iki ten 3. Sing saderenge sholat niku napa mawon niku adzan kali iqamah. Adzan kali iqamah. Nek ten lebete sholat mangke enten istilah sunnah abad, enten sunnah hayat. Terus sing sabadane sholat niku enten mindah posisi kangge imam, khusus kangge imam. Terus wiritan atau zikir, lajeng donga, lajeng musafahah utawa salaman. Niku sing sabadane sholat. Nah, saniki kita ngawas kedhik tentang adzan kali iqamah. Sunah sing saderenge salat niku adzan kali iqamah. Adzan niki syariate mboten sareng kali salat. Syariate perintahe adzan niki mboten sareng kali salat. Mergi salat niku disyariataken, salat gangsal wekdal niku kan sabadane Kanjeng Nabi kundur saking Isra Mi'raj. Gini ku 1 tahun atau 2 tahun saderenge hijrah. 1 atau 2 tahun saderenge hijrah, 1 tahun langkung. Sedangkan adzan niku nembe disyariataken ten ngene Madinah. Sabadane Nabi hijrah pikantuk kali tahun niku nembe tahun kedua niku nembe disyariataken adzan. Karena Nabi niku pengen duwe woro-woro kangge salat. Kanjeng Nabi niku. Akhire Nabi niku awale niku nglempahaken para sahabat ngejak musyawarah. Nah niki buktekaken nek Islam niku mboten anti musyawarah, mboten, tapi justru nek pancen ten Quran dereng wonten, Kanjeng Nabi dereng pikantuk wahyu, maka cara menentukan masalah niku ngangge musyawarah. Akhire para sahabat dikelempahaken,
Terus ditangleti, enake ngundangi wong salat iki nganggo apa? Ngundangi wong salat supaya ngerti nek wayahe salat, wayahe jamaah iki nganggo apa? Sebagian para sahabat Kanjeng Nabi niku enten sing mantan Nasrani, enten sing mantan Yahudi, enten sing mantan Majusi. Mantan wong kafir lah, pancen rata-rata kan awalnya wong kafir pancen. Lah enten sing usul niku Nabi ndamel lonceng mawon. Klinding ndamel lonceng mawon. Kali Nabi ditolak, mboten kersa, aja ngundang salat nganggo lonceng iku gaya wong Nasrani. Golek liyane. Enten sing usul ngangge trompet Nabi. Tetet. Kanjeng Nabi nggih nolak, mboten kersa, aja. Iku kaya wong Yahudi. Terus enten sing usul ngangge geni diurupno ten kene dhuwur masjid. Kanjeng Nabi nggih nolak, aja. Iku wae wong Majusi, penyembah api. Akhirnya mboten enten sing ngusule ditampi kali Nabi. Ya wis mulai sik. Meneh kumpul maneh, dekne duwe usul maneh. Musyawarah niku padahal niku dipimpin Nabi. Niku nate menemukan jalan buntu, masyaallah. Akhirnya kuntur piyambak-piyambak. Ndilang. Wonten setunggal sahabat sing namine niku asmane Abdullah bin Zaid. Niku mimpi, piyambake mimpi. Ten mimpi niku kepanggih wong lanang ganteng. Gedhe dhuwur. Terus beto kendang. Kemudian Abdullah bin Zaid niki nangleti. Lek nggawa apa iku lek? Istilahnya. Pakde beto napa niku? Kendang. Sampeyan dol ta Pak Lek? Sampeyan sadi mboten Pakde? Lah nek tak dol apa? Kula tumbasin. Lah apa mbok tuku? Terus sinten mimpi. Kangge ngundangi wong salat. Nggo ngundangi wong salat ngangge kendang. Terus sing beto kendang niku jawab, kowe gelem tak wulangi perkara carane ngundangi wong sing luwih apik timbang nganggo kendang. Terus Abdullah bin Zaid jawab, "Nek enten nggih monggo mboten napa-napa, nek enten sing luwih sae timbang kendang." Lah wong ten musyawarah ditolak kabeh. Nganggo lonceng mboten nangsal, trompet mboten nangsal, geni mboten nangsal. Bek menawi kendang diterima. Enten sing luwih apik napa? Enten napa niku? Tak ulangi, itirokno ya. Nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tirokno. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tirokno sampai mantun lafal adzan selesai. Akhirnya terus ngelilir Abdullah bin Zaid ini. Mimpi apa iki kok aneh ngeten. Langsung melajeng ten Kanjeng Nabi SAW. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Kok salah apa kesusu. Kula mimpi aneh Kanjeng Nabi. Mimpine ngenten. Maka Kanjeng Nabi ngujeng apik. Celukno kanca-kanca. Kanca-kanca diceluk, sahabat lintune ditimbali. Pun kalau ngelempak sedanten terus Kanjeng Nabi merintahno Abdullah bin Zaid kakek cerita malih. Cerita dulu. Aku mang mimpi ngene. Terus Kanjeng Nabi matur, iku mimpi sing bener, mimpi sing saka Allah, sing bagian saka wahyu ten Kanjeng Nabi tapi melalui sahabat. Nah, enten sing ngoten-ngoten niku. Enten sing model Kanjeng Nabi memberikan verifikasi dan validasi.
Cuma nah niku disebut adzan. Cuma masalahnya sing dikengken adzan boten Abdullah bin Zaid iki. Lucune to mriku. Akhire sing dikengken adzan iku sinten? Bilal bin Rabah. Ae Bilal nang munggah. Wis apal koyo mang sampun wong Arab ku gampang apal. Wis koyo sing diomongno mang diundangi wong-wong. Wae salat. Allahu Akbar. Abdullah bin Zaid rada batin. Kok aku sing mimpi kok ngongkon Bilal. Kanjeng Nabi kan merintah sahabat sing pancen wis pirsa Kanjeng Nabi suarane apik, suarane banter, wonge tegas ngoten lho. Nah, kan Abdullah bin Zaid mboten memenuhi syarat niku. Tapi Abdullah bin Zaid iku ayo sing mimpi aku, tapi kok sing ngadzan wong liya. Tapi wis perintah Nabi nggih bener napa. Nah singkat cerita niku pun dados syariat adzan nek bahkan tengene subuh ditambahi napa as-shalatu khairum minan naum. Ini sampai sakomati sejarah yang ngoten. Kanjeng Nabi nggadahi beberapa tukang adzan sing paling terkenal nggih Bilal bin Rabah. Mergi niku piyambake ingkang pertama ngumandhaken adzan. Enten malih nggih niku Abdullah bin Ummi Maktum. Niki tiyang wuta tapi adzan tukang adzan. Adzane niki nek subuh. Mergi ten subuh niku perintah adzane syariat adzane ping kalih. Sing setunggal kangge sahur jam 2:30 jam kalih ngoten lan. Sing adzan Bilal nek sadurunge subuh napa sahur. Mangke nek pun manjing subuh niku sing adzan Abdullah bin Ummi Maktum niku sing wuta niku Ibnu Ummi Maktum. Niku dijawil kancane, wis subuh Kang, wis subuh ayo. Tapi ambek ini mboten pirsa wuta, ora iso ngerti iki wae subuh ta ora kan mboten pira dijawil kancane. Qad asbaha baru piyambake jumeneng terus adzan. Nah niku sejarah singkate adzan. Lah adzan iki gak ada syarat, Pak. Bener hukumnya sunnah sadurunge salat tapi duwe syarat. Syaratnya napa siji sing adzan wonge kudu Islam. Mergo niki termasuk bagian ibadah. Syarat Islam. Nomor kali tiange akale sehat. Minimal tiange sampun tamyiz. Mboten sampai balik mboten napa-napa. Tamyiz niku pun saged bedakne antara apik karo elek. Pun cetha lah, cara lare niku pun saged dijak omong-omong lah. Cara lare niku cara ngono dikongkon adzan ya adzan gak guyon ngoten lho. Pokoke lare sak montenan niku pun saged cara gampangane ya SD kelas 4 kelas 5 pun saged, pun tamyiz lah wis ngerti masalah lafaz ya adzan ngene iki gak oleh guyon iki niku pun mboten napa-napa. Tapi nek tasik alit saestu CTK ngono mboten nangsa. Soale dereng pirsa larine ngenten. Tapi nek usia pun 3 kelas kawan kelas gangsal SD insyaallah pun pikantuk pun tamyiz. Lajeng nek adzan niku selain kudu Islam wonge sampun larine pun berakal minimal berakal nggih tamyiz minimal. Lajeng piyantune kudu lanang. Sing adzan kudu janer. Napa tiyang ekstrem mboten angsal adzan angsal tapi syarate kangge jamaah sing khusus ekstrem. Dadi nek contohnya ten pondok pesantren sing khusus tiyang lari ekstrem niku kan santrine ekstrem sedanten niku. Mulai bunyaine terus kemudian apa niku penguruse santri niku ekstrem sedanten. Sehingga nek badhe salat nggih adzan. Mergo jamaah perempuan khusus, perempuan sedanten. Cuma syaratnya mangke nggih mboten angsal dibanterne nemen-nemen, mboten usah nganggo mik. Mergi mangke nek apa krungu wong lanang wis dirungokno sak jamaah putri mawon. Terus adzan niki kudu sampun manjing wekdal nggih lanang napa Islam balik tamyiz terus wong lanang terus sampun
manjing wekdal. Dadi adzan niku mboten angsal dilampahi nek dereng manjing wekdal. Senajan to kirang sak menit 2 menit, nek durung wayahe ya mboten angsal, adzane mboten sah, kudu baleni nek pengen oleh kesunahan. Jadi makanya dipastikan saestu kadang mangan dhewe iki kan kula tanggal iki jame digital pun disetting napa dereng, nek pun disetting syukur-syukur rada dilambatne sak menit 2 menit niku pun pasti masuk waktu sholat monggo diadani. Lajeng adzan niku kudu ngangge lafate sing sampun diulangne Kanjeng Nabi melalui mimpine Abdullah bin Zaid niku mboten asal ngangge lafat-lafat dhewe. Ya Allah Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna sampai sak terus niku. Niku kedah ngangge lafat-lafat. Mboten angsal gawe lafat-lafat dhewe diganti-ganti mboten angsal. Masih apik mboten angsal. Terus kemudian urutan niku kudu tertib nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan niku kudu tertib. Mangkane lari-lari niku kadang-kadang alit-alit niku. Gak wani ada niku karena guru ngapal urutane. Nggih. Ada yang sing keliru asyhadu alla asyhadu anna keliru. Ada sing keliru hayya 'ala shalah hayya 'alal falah. Nah niku kudu hafal saestu kudu urut. Nah, terus syarat yang terakhir nggih niku waosane kudu dibanterne. Senajan to ngangge mic niku piyambake kudu ana usaha untuk mbanterne. Artine piyambake nek ngomong biasa karo nek adzan iku volumene niku kudu benten ngoten. Dadi lek wayahe ngobrol ngenten iki ya ukurane sakmene, tapi nek wayahe adzan rada diunggahno, oktave iku rada diunggahno ngoten. Niku syarate wong adzan. Maka adzan ugi gadhahi kesunahan. Pun enten sing tambataken masalah babagan adzan. Adzan iki masyaallah iki fadilahe kathah sanget saestu. Tiyang niku adzan muadzin istilahnya kan wonge jenenge namine muadzin disebutkan. Nek sing mimpin salat namine imam nggih. Enten jamaah niku enten muadzin, enten imam, enten makmum. Nah, mungkin sebagian ulama tukang adzan muadzin niku langkung sae timbang imam. Ganjarane luwih akeh timbang imam. Mergo imam kan jadi nek wis ana adzan baru dheweke saged ngimami teko. Tapi muadzin sing poke pertama, iki wayahe salat. Ngerteni wayahe manjingi waktu salat tur ngundangi wong salat jamaah. Makane benjing ten akhirat. Tiyang sing tukang adzan niku ngapunten. Niku gulune niku modhot dawa. Kangge napa? Supaya nengeri paling saged ditengeri. Mergo di antara kumpulane wong sak arat-arat sak pirang-pirang niku padang mahsyar kumpulan kadang niku wong sing tukang adzan modhot. Akhire saged dititeni Kanjeng Nabi diparingi syafaat luwe dhisik. Nah niku kautamaane wong adzan. Mboten sembarang wong adzan niku napa? Karena kan kadang kita ndugine nggih sak bare adzan rata-rata. Tapi tukang adzan kudu nunggoni dhisik. Dan kewajibannya bebani berat saestu kudu ngerti wayahe empun adzan apa dereng niku masyaallah. Mugi-mugi sedaya anak turun kita didadosaken tiyang sing istiqomah angine salat nggih. Syukur-syukur saged purun adzan. Syukur-syukur saged istiqomah. Monggo nate peteng adzan lah. Nggih. Subuh. Nggih. Panjenengan jamaah niku jamaah mriki. Nggih. Niku salatipun boten diwani mudal napa? Boten napa-napa. Dadi istilahnya kan tafwid. Nah, as-shalatu khairum minal naum niku istilahnya tafwid. Tafwid niku memang disunahaken ten subuh. Karena memang rata-rata wong turu niku gak dalu. Kangge nggo gayagan niku ditambahi as-shalatu khairum minal naum. Saking Bilal lan sampun disetujui kali Kanjeng Nabi. Tapi tafwid niku umpama mboten diwaos mboten napa-napa, mboten batalne adzan, ngoten. Tapi nek sing liyane tafwid wau hayya 'ala shalah hayya 'alal falah niku enten sing mboten diwaos yo batal adzan. Nah, khusus tafwid niku nek mboten diwaos mboten napa-napa. Umpami kelewatan wis kadung Allahu Akbar ya terus nae mboten napa-napa wis kadung.
Dan taswib niki mboten namung diwaos ten subuh tok saja. Umpami jenengan nate mireng ten adzan lintune niku taswibe as-shalatu khairun minannum ugi diwaos ten adzan maghrib umpami. Ten adzan zuhur, asar, mboten napa-napa. Mboten haram. Dadi as-shalatu khairun minannum mboten namung khusus ten subuh tok liyane gak oleh mboten. Cuma tenggene subuh langkung disunahaken. Mergi niku wau kata-kata itu yang tilem ya dalu. Sampun nggih cekap nggih. Anu Pak, Monggo. kula niku nate mireng adzan itu 2 kali. Itu khususnya asar. Kula niku pernah pada waktu sholat asar memang pada waktunya. Nggih. Terus ada lagi sholat mendekati jam 5. Napa adzan mendekati jam 5. Niku pripun? Oh, ngeten. Kalau dalam satu tempat, dalam satu tempat sholat jamaah, niku adzane namung setunggal tok sing disyariataken. Tapi kalau umpama ada adzan asar jam 3 nggih enten adzan, terus setengah 5 enten adzan. Niku nek mboten satu tempat mboten masalah, kan sudah beda. Sing adzan sing jam 3 teng mriki, sing setengah gangsal teng mriko. Mergi ada beberapa daerah niku sing menyepakati bahwa asari rada diundur karena tasih ten sabil, tasih repot macam-macam. Nek diadani jam 3 ora ono sing teko. Enten ngoten ten Jogorogo kula nate setengah 5 iku krungu adzan kula. Nggih. Enten. Kalau tidak satu tempat mboten napa-napa. Dadi umpami mriki pun disepakati, mriki niku adzane ya sesuai waktu sholat. Nek asar yo jam 3 kurang titik niku. Zuhur yo jam setengah 11, jam 11 kirang. Pokoke wae salat yo diadzani sak eneke wong. Ngoten mboten napa-napa. Dan dengan Pak Idam itu nanti ngapai ya Mbak Nggih. Dan terakhir itu nanti sholat Jumat. Nggih. Sunnah nih. Nggih. Terus satu tempat jadi 2 kali ada. Nggih. Nah, lek khusus Jumat niku memang enten syariat piyambak. Niku zamane niki Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Sayyidina Utsman niku dikawal kali Sayyidina Utsman sahabat sehingga napa dadi syariat. Saderenge Sayyidina Utsman, Kanjeng Nabi terus Abu Bakar, Umar niku adzan Jumatan nggih sepisan. Namun sepindah niku wayahe manjing waktu zuhur. Mergo Jumatane dipadane kali waktu zuhur. Sehingga diadani pun niku zamane Kanjeng Nabi, zamane Sayyidina Umar, Abu Bakar, zamane Sayyidina Umar. Wekdal Sayyidina Utsman tiyang niku ngapunten keimanan, semangat ibadah mulai mundur. Pokoknya semakin jauh kali Kanjeng Nabi, keimanan itu semakin kualitasnya semakin mundur. Memang pun didhawuhaken Kanjeng Nabi sumayalunu. Lah, diadani pisan niku dereng enten sing rawuh. Namung sekedhik sing rawuh. Akhire kali Sayyidina Utsman didamel aturan diadani malih. Nah, diadani malih akhirnya pun sami rawuh maneh tambah kata. Nah niku nembe dimilai khutbah. Jadi adzan 2 kali niku teng Jumatan memang disyariataken. Bahkan teng kene mazhab Syafi'iyah nggih disunahkan. Tapi tidak wajib ngoten nggih. Dilampahi nggih mboten napa-napa, namun setunggal tok nggih mboten masalah. Nah lek teng mriki kan usumnya memang ping setunggal. Karena daerah wetanan termasuk niku nggih ping kalih. Kathah sing daerah wetanan niku ping kali. Nek adzan satu tempat kok ping kali, nggih, satu tempat kok ping kali niku kemungkinane niku wau. Siji wae Jumatan. Loro adzan sing pertama niki napa niku batal. Nah, nek umpama adzan sing pertama batal maka disunahno baleni. Umpami ternyata pas adzan terus kaya ala sholai, kaya ala falai keri. Tapi piyambake mboten krasa dibuat terus akhirnya krungu wong jaba. Padahal sing adzan wis mari. Lek mangga atik kaya ala falah ta. Lho iya ta? Iya nek. Akhirnya diadani malih. Nah niku mboten masalah. Tapi nek sing kados wau asar kemudian setengah gangsal adzan malih ngapunten niki mboten ngertos kula. Tapi nek
kemungkinan dari tempat yang berbeda mboten masalah karena mau disepakati. Karena kan adzan iki selain kangge maringi semerap nek niki pun mancing waktu sholat ugi nimbali wong sholat jamaah. Lalu wis diadzani terus gak ono sing sholat jamaah kan nggih sakne. Wong sholat ijen. Sholat ijen angsal mboten adzan qomat. Nggih mboten napa-napa. Cuma kan nggih sakne wong sakjane aku yo pengin sholat jamaah. Tapi kawalen lek oleh adzan aku jek gurung mentas saka sawah. Nah niku kan lek kesepakatan lho niku memang kesepakatan pun disepakati engko lek tak adzani jam 3 teko ora gak iso cek repot ngene-ngene ya wis diundur sing sekirane saged ndugi lumayan kata wis kakang salah tenan tapi mungkin ada manfaatnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.